Ingsun prasetya mboten. Ingsun prasetya mboten. Miloro lan memateni. Miloro lan memateni. Sapada-padaning titah. Sapada-padaning titah. Amarga rasa tresna asih kang satuhu. Amarga rasa tresna asih kang satuhu. Ingsun prasetya mboten badhe. Ingsun prasetya mboten badhe. Colong juwo. Colong juwo. Lan gawe kapitunaning liyan. Lan gawe kapitunaning liyan. Amarga rasa welas. Amarga rasa welas. Kepara demen wewe. Kepara demen wewe. Tumraping kang butuh pitulungan. Kang butuh pitulungan. Ingsun prasetya mboten badhe. Ingsun prasetya mboten badhe. Ngrusak pagerayu. Ngrusak pagerayu. Kepara tansah. Kepara tansah. Budi tentreming. Budi tentreming. Rahayuning. Rahayuning. Keluarga sami. Keluarga sami. Ingsun prasetya mboten badhe. Ingsun prasetya mboten badhe. Nyacat. Nyacat. Nyatur. Nyatur. Umuh. Umuh. Nyidra. Nyidra. Dusta. Dusta. Lan mitnah. Lan mitnah. Kepara ngutamakaken. Kepara ngutamakaken. Temen. Temen. Jujur. Jujur. Setiti. Setiti. Lan nganti
ngati-ngati. Ingsun prasetya boten Ingsun prasetya boten omben-omben omben-omben lan memangan ingkang gawe uru kepara ngutamake lan keping rasa eling lan waspada. Sang Buddha sampurna satuhu dharmanipun sayekti kasunyatan sangha sayekti dados pepayuning kautaman. Sumangga kula dherekaken mujudaken Buddha Nusati, Dhamma Nusati, Sangha Nusati saha saca kriyagata. Kedua, mempunyai budi pekerti luhur, tidak rumangsa bisa nanging bisa nek kita niki wong sing jubluk, wong cilik sing butuh belajar dharma mila niku sregep nembi. Nomor 3 napa ngrungketi. Ngrungketi ngertos lho. Iki lho warisane leluhurku, piye carane aja sampe leluhurku nangis nang kono amarga polahe anak putu sing ora genah. Paham? Mila menika saking momen Trisuci Waisak kita tulodo guru para dewa lan manungsa Sang Buddha Gautama Sakya Muni. Piyambake putra ratu anak raja meninggalkan keduniawian untuk terbebas dari penderitaan. Jangan kita niki malah memburu kebutuhan hidup, nglaleke tujuan materi dibutuhkan untuk menopang praktek dharma kita. Maka Bapak Ibu sahabat kula dharma, wasipun dalam momen Waisak ini yang saya tekankan iso rumangsa aja rumangsa bisa. Bisa rumangsa aja rumangsa bisa. Saged dipahami? Lah nek pun saged ngoten, monggo kita belajar memayu hayuning diri, memayu hayuning keluarga, baru saged diwastani memayu hayuning hambrasta durang. Mekaten sepindhan oleh Rahajeng Rahinan Trisuci Waisaka Puja Purnami 2129 Warsa Buddhis. Mugi Bakta Buddhis Buddha Jawi ingkang wonten tlatah Tritunggal tansah pikantuk karahayuan. Mekaten kula Sabi diwa numudantu sabha sampati sidia danang dadantu sadaya silang rakantu sabada bawana birata hentu gajantu dewata kata sabi Buddha balapata pace kanan cayang balang arahanta tejina rakang bandami sabasu mugi
sedaya ingkang nandhang dugita saged kalis saking kasusahan, ingkang kaliput raos ajrit saged kalis saking raos ajrit, ingkang nandhang sungkawa saged kalis ing sungkawa. Mugi sedaya dewa sami suka parisuka awit sekathahing lelabet ingkang sampun kita tindakaken. Sageta nuwuhaken kabegjan lan kasembatan sedaya panuwun panjenengan sami. Samiya dedana kanthi kebak kapitayan. Samiya olah kasusilaning rinten lan ratinipun. Samiya sengsem ing pratitising manah. Para dewa Garuda, Naga, Yaksa, Asura ingkang sami tumurun wonten wihara Ekajaya mriki saged jengkar wonten palengganipun piyambak-piyambak. Kanthi kekiyatanipun para Buddha, tuwin kekiyatanipun para paceka Buddha lan kekiyatanipun sedaya arahat, kula ndamel pangayoman. Sadhu. Keluarga Wihara Ekajaya Tritunggal mengaturkan selamat Hari Trisuci Waisak ke 2569 tahun Buddhis. Sabe sata bawantu sukitata.